Kucing nang ada sak mene, Pak. Terus maem rek tok delok kucing. Rek tok gak apa sakor. Kalung kuwi kudu kucing. Nah, cetik. Ge. Heeh, wis ana. Kucing. Maka jengkoke nyong gorene. Minta jungkat Pak Slamet nah. Maem kurang kucing-kucing empat orang, Pak. Jukuk sisir, Pak. Kira kono berapa hari piye? Malah kok. Dite jungkate ta? Bro. Nang diplok. Nah, ono jungkat to. Mana jungkat ta? Ki anak is pinter online ge. Apa? Online. Oke. Nah, salon ono pura jungkat. Ono kok plok. Bayi wal kini nu matuk tapi yang sok pintar agak lemah di polis sok. Gimana? Kok nang duduk sama kau orang tua tu? Oh, itu kau orang tua muda sih. Tua kedua sih mau juga langsung oleh ya. Sama pun ni. Kau vừa phải chồng con rồi trộn vào. Có sẽ nhận được. Ta lên đây cái nắng. Ta đi ra một phố cá lông có mấy cái. Ta đi ra một tòa thị xã. Thả trống vô. Ta đi nè. Thành phố chắc có dòng ngon tôi nó bán tiếp cho người cậu chắn. Ya Allah. Hah? Ini kok tepi Kau pakai rambutnya mamat. Kau yang biar kenyang kalau bak sari hati keker kan nunggu ini. Apa? Engko nek oleh men wae nek oleh. Sing tumone sing mlaku. Kok lha ditumo apa? Dewe dak ngerti ndi dia? Alah, kudu nyambak dia, Pak. Diseriti to anger ngene iki lek manuk. Kok iya kok. Eh kok sik ki nak mrambat. Aku wae bae. Eh kok sing urip kok jaluk ta nyek tumo? Ayo. Mrambat sirah, mrambat sirah. Aku weruh kuwe nduk mae ora weruh. Nanti. Are sing urip. Ya. Urip ki wae to ki. Nun. Utut. Karo sapa? Ora uweh wis gedhe kok. Biasa. Mbak rebutan cengkeh rupane. Apa? Kira-kira yo kok bocah. Bocah iso lek pedes engko kena tunyol tenanan-tenanan. Jur nganu apit. Ya Allah. Sehat e. Duh aja. Aja. Ora loro ya, Dok, ora nonyol ki kira-kira. Nek amben enek ki ngono jengkok. Nek nonyol ki kira-kira engko tak bocahi slek saya. Hah? Hah? Bagi Mak Siti. Bagi Mak Siti ya Allah, Nak. Apa? Oh, jengkok maborene. Ya. Apa teh apa? Apa le? Mau tak Mak mati sana. Yo kono. Mangkat meneh. Langsung ngene iki tarik kae Mbak Dina. Mas Nandi. Kentenang. Oh, oke lah ngincim ta. Moko sing tokmu iki wis ngerti. Makasih ya.
Piro to 1000 ge. Heeh. Ah, buka. Dene iso to gedike ku gawe apa. Ono meneh makore. Kono ae kayak sing aku mak Walti. Ya, aku meneh. Arek wis apa arek wis. Wis ya iki. Yo tak nemu Bu ya. Yo. Saya nak jelak tu mau. Kau nak mesti kena nak gawe video orang sih kok. Arek nyontoh main kawin main petani. Coba serati mamar nih, Mbak. Kayak rambut di rumahan. Memang lo disambut. Salah ikin ono jungkat dak. Oh, aku pengen kena dijungkat. Mbak gula kesek toplok. Ring berong di kalian lo ngana aku ono berapa? Mbok. Iyo kesan de jungkat sih je ilang rem berok. Tapi karo viral goreng ngon. Kekela ngan arek pas dendam to kuman senen. Kira gelem lu tak tawani ra nggih wedi ya nang. Eh itu nek. Nek nang omah kok kan ora gelem. Wis kapan iki yang jupuk baku ngono to? Heeh. Pak modar madil. Kae bali. Nyukuran ora dijupuk to Pak, ora ngandel kula. Ning gelem linting ora rokok. Hah? Ning gelem linting ora rokok. Rokok di lampu. Rokok nek linting ora gelem. Wis kurang di lampu rampung. Apa dia nang sekolah isin lu kancan itu nek ora kancan njenjen dhewe. Nek janji kok nang sekolahan udut yo kuwi nek nang omah nyong aweh ngene. Nek malah sekolah ora. Kawah mbok nang sekolah. Nganu kan biyen Angga karo karo Yaki. Karo ben nek arek mangan. Kok nang marore nek sing rambut godrong ujian kok karo gurune kok ketemu busi ya kok. Kae ngono asane iya to. Enggak apa-apa ya dok men teman-teman ilang ya. Ono anggo sing mlebu jajan, Mbak. Kok nek piang jakarep kok kowe piang nukok jajan wae. Dina banyak kredit. Oh, oh. Tidak kok ben kok nganu to, bise ke kae lho apa kae? Rusak yo genti bes bareng. Mo to. Ayo, ben nganti jam 11 bro. Bengi. Bengi bapakne metuk nang anu semalam. Nun. Nang klambi. Mata gak nang SMP gue arek nang Jakarta monen. Ora mabuk to Indah Sari, mantap. Diceritani kancane kuwi gelo wae. Anjur. Anjur ora mangkat to mbiyen kek nang Jakarta. Wis lho nyong jane. Nyong ki nang omahe ono. Nang Bali kok ora sak minum ya. Nek kowe lak yo umpama keri ono liso siji loro tetep ngendok meneh to, Mbak. Ki, bekal nendok ya, kawak. Ku ngono. Mamat ku lumung ora dipeteng mamat. Ya. Mamat tak lu mamat. Heeh, loro sa. Wah, pengen ngitung tumo saya. Heh, tenan kok. Mau gede. Foto. Ora apa-apa dipoto kok. Rambutnya lemu deh ya. Oh, ketelir rame per dak rambut teh. Tindanya kira bisa ngarep di tinda ya. Entela. Nyo gak weruh bisa nang kayak sapa teh cak wedok teh namanya gak balik sekolah kayak gini. Wingine. Duk sinah kae sing anu sing anake kae. Mas Hari ya ini. Udah tahu roh. Masya Allah, nangar ini ya. Kayak kata Antobon, kayak kata Amantol. Ini orang mau bumang kok. Belum lagi. Bangunnya nak ucap Antobon. Ini enggak apa-apa. Lawan gue ratau tak di. Tak nganu apa loh, pokoknya Mbak Siti lalari yang gue kegah. Oke, iya nyok sing ram lompong ya lalari. Mulane nyok. Jajan kowe lho dong numplak-numplak lho, Mbak. Jajan kene minuman kene apa dong. Ora ngerti. Apa apa kan hotel, Dek. Gede-gede. Yo. Nah. Ora gak ora mut kok mamar ning kok mute kira mangan roti sang. Iya, jangan gitu sih. Jangan angkatan gua, Bro. Bersenjata. Mbok kok nolak mangga muda. Ada nang mangga muda. Mandang ono ke mangga timun tuwa.
Ya kok siji mbak sak glundung. Ija sak glundung kae. Ono gulane kok. Apa yo? Pancen 500. Rene mbak. Ono wong kiye nyong kene lek nganu jiko titipan nyong titip shot kanggo dinda lek malah nganu do nusul. Mancing. Jur nusul rene to, Pak. Duduk. Buat dengan nak buat tak? Oh, nak siapa? Renah ya ora apa-apa. Nyur seneng ae aku jadi. Nek biyen lu cek-cek pura cek seneng tak pitan ya. Nek cek gugu dia. Tripping. Mangga jam 5 sih, Cok. Kaci. Hah? Jam 6. Jam 6. Ini kecernya. Besok menang. Jangan ngelumpuk nang semalam. Capek ngelumpuk. Wis capek apa dah? Diterke Pak E. Kok udah? Mae. Mae ora Pak E. Wis capek apa urung? Kusik ya. Ben kok tak gani duit piro tak kaya jaki. Marning. Kayak mak marning. Yang itu nang bodo marning iki nom nom kuwi. Nyandek pas rasa mati. Sedengan itu makaroni ini lah enak toh. Entek. Bapak rumpi ngono kok ya. Bapak ning anu ya. Nyandek pas ngene. Bareng Bapak. Nggih kok nggih dhewe to, Mbak. Kok kasih gawe dhewe. Gawe dhewe rono mah popok ya, Mbak. Popok. Mbak kok gawe dhewe kabeh. Mbak tuane ibune to, Mbak. Oh. Nek wong iki wong dasar anake tukang lunga lek bapakne ya lunga ya nak. Nah. Lek anane mbokne moko mbokne nyambi dodol nang sira kepangan ta. Iki paling kepangan kene ana vegarono nek ta. Nek iki. Nek ra fik kaman sosis. Sis blak ono lek madep ono ta mijrono. Heh. Tanda panah iki. Mbok ta. Susunya kayak nasi lari toh. Mainnya ini kayak apa? Iya lah, walus didik ya. Kok non, tak iya, iya jauh ke tak iya. Apa yang nak nang gue? Ini apa yang gue kan? Anak ini tinggal gue. Apa? Ya. Ini kaya gue ya? Kusih. Anak gue. Sejumlah ini lo ngotong ya. Kasih jangdungnya nang ngontong. Berang ya? Sama, senangan gue. Yogi. Iki kemate kok tumo gene ono metane. Sapa? Tak kagung. Piye? Nek iki to, Pak. Ono tumo nek piye. Nek nyung kok ngene iki to. Kok karep tuku sampo ta jek atus kok apa kok jane? Malah ora sida. Mari, Mbak, jerang cewek. Tapi mama cowok Wah, nganu kebutuh palu. Kuku ireng nih. Itu tuh ya. Apa kau liso na? Macet tuh kok? Mak cetis nih. Mau nak sih mak cetis lagi menciring deh? Oh, iya na. Menciring menciring. Nanti ke adem lagi dok, dok. Oh, rasa panis kan? Oke, nganu nih. Cekit-cekit-cekit nana nak mesti nak gatalan. Bro, cepeng ni tu mesti nak pas. Muyak nak wis nana. Iya dok. Nak wis okey sih. Tak ni, bok tu bok. Boten. Abis okey sih san mah orang tu bos. Wis kulino yang. Nak dia bagi si cio bah. Muyak. Kau ini sah. Panas ya dek ni. Kau nyong kan gevi kalau tak aku kuring kau, Tommy kan tak tinggi. Nyong si uan lah, kalau lah kalau orang jenang uan lah. Nampak tak ada kikai mana dek?
Nah, wala. Kore. Ya wis mumet tak ya mesti kore wong do mabur. Eh kok wis ala wafer to, Bang? Kok sedina petet tenang kene? Eh? Ora to yo nyang kejagong wis nang kene iki, Kak. Nangku nang adang. Nang dipet ambil nang. Ono itu gundul kepala wis lho. Gundul firang itu. Mbak, tenang nang nang. Keripik-keripiknya. Mbak Vela. Loro-loro sekali anu ge. Urut tuh, urut. Yang mumet kok jenang kok. Nyusah jiku ya.